Cangke. Yo, Jos, Wasik coy. Jelas nada untuk Anda semuanya. Oh, hey.
putih. Kulo kelekan
Thank you.
Ayo kalau si bos sampun ngatur nih. Mas Hengki, Mas Supri. Jelas, Najwa.
spesial kagem Budhe Marno ugi juragane telur. Pakde jepun monggo nyawiji juragane puing. Juragane telur, kali juragane puing. YouTuber mohon sabar lagunya ya. Siap, ya. Mas Yoda sabar ke, purnama ke nanti sabar. Malam yang panjang, malam yang asik buat yang elegan. Pacara baru baru kenal.
Ben. Thank you.
sajak cocok iki. Digawe gayeng keluargane dulur-dulure rawuh katen. Campur sari jelas nada. Pakde pano, pripun? Ayo. Diteruske sik, ditekke. Mencelat tapi blase jangan koro. Ditelaske terus bablaske jangan koro. Malik pelok. Juragan telur. Pokoke pondok cabe iki juragan danten. Juragan kabeh. Sampun. Tarik ri. Oh.
Saya suka. Spesial kagem juragane Ciki Bekasi Utara. Ngati-ngati lo, Cok. Saya Dedek mau ini dulu open BO dulu. Ya. Saya suka. Dengan ramah kemuyumu. Para suara gendeng tresno kawe kangen ning atiku tansah eling aku ros liramu ra kerasa bosen
sinarengan kadang-kadang jelas nada kene wong ayu dipun giaraken langsung lumantar cerah foto video syuting tan kantun Pak Di Gepeng wonten kali deres yo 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 tak sing gede pak ngapuran te nimas kepujanku jantung hatiku sambungku ing wanti malu aku lawan karwamu tak maskan rah ngiti sakit mustari nene jelas nada campur sari Terima kasih.
lidah poyo. Saben saben anyar meneh ya kok kaya tari anger bar nginep anyar. Oh iya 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 pengalaman ya kelingan wong manis kawang kawang ing telenging netra. Tanda-tanda iki mas. Ayo. Nek napase cekak kuwi tanda-tanda mas. Aku tang mutar ngono. Ya ora. Kuwi tanda-tanda masuk angin ngono lho mas. Kok yo negatif thinking wae to pikirane lho. Kok yo kowe bombongne atiku. Wah tanda-tandamu suaramu cekak kuwi mergo bladekan mas. Oh iya iya iya. Lah iya ngono. Lah iya masuk angin mergone bladekan to mas. Lah iya. Lah iya. Senajan to MC ganjelan yo mas yo. Ora dadi ngopo sih. Lah iya sing penting aku sepasang status. Nah. Iso seragam lain-lain foto karo penyanyi. Nimas wong ayu pane tingaren jenengan tek ngalem aku lho mas. Tenan aku ki nambahi katresnanku marang sliramu wong ayu. Heeh ki ora dadi ngopo ya nadyan awake mau bengi ora sepanggung. Ning rak sliramu ora ngopo-ngopo ta wong ayu? Aku ora ngopo-ngopo, Mas. Awakku yo ngrumangsani nek aku ki nomor piro yo mbok, Mas. Ning karo tari mau bengi turu ngendi? Aku menggok, Mas. Aku menggok. Ora golek kos-kosan to? Ora, kene yo entuk polisi malah lho, Mas. Dadi bedil ngono lho. Oh, iya rasane iki kok ya ndang mas, iki lo selak suwe lo. Iya. Pun kakang lagi kandrum wawa yangan ngondang yang tan kober dahar ratri datan turu lo mau keri dhewe piye turu. Ora ngono kok. Nek gandeng mbok getak. Lho. Ora pareng ngono lho, Mas. Dadine aku janjane arep muni turu tok. Lah, lo. Balene copo? Turu. Turu. Ayo. Gandeng mbok getak. Nah. Ora sida turu. Lah yo nganti yo tangi. Lah yo. Terus apa? Terus lali cakepane. Kowe pancen wanita sulistya kemarine keparat. Enek bawa kok. Aku ki mbok sia-sia wae lho katik ingi lho. Eh tak eling-eling isik. Oh, oleh ngotak ngatik sewengi utah. Gara-gara turu ki mau. Ngene iki jaluk tambah. Nanano. Alah, ku isik. Ki mau bar saben, turu tekan turu. Ya.
Berturung apa? Tataman loro asmoro. Iya mau. Tanpa guna, tanpa guna mau kuwi. Aku ngene iki lho Mas, aku aja mbok katone iki to Mas, Mas. Angger aku bawa titi ngono kuwi terus kok. Entuk wong tak ate sewengi utuh kok iki. Nyelok aku ki sapa mau? Ayo. Taman loro. Bar turu. Lah yo bar turu ke taman loro asmoro, terus ngopo ning taman? Paribasan nyidam sari siang. Ah, kuwi sinden pekir kuwi. Loro asmoro mbahmu disko kuwi. Kabeh kok mbok arani sinden pekir lho ya. Ke taman loro asmoro tanpa perahu kuwi. Ah. Nang madhep rene. Paribasan. Aku ning kene. Lah kowe iki ngerti nek wong lali ya malah tanpa prau. Ora. Sing siji ke Taman Asmara. Ah, nggur ngelekne. Paribasan nidam sari siang ratri. Manono. Nidam sari asmaramu kuwi. Garapanku dhewe kok iki. Ya wes ditelaske Kang Mas. Muga mangkira. Mas, niki mboten saat digarap langgam, Mas. Langsung. Heeh. Karape gayeng tetes sing tresno spesial kagem panjenenganipun Bapak Teguh Kancil. Ugi tak kantun kagem Masis Semar Mulya. Juragane mie ayam. Kene iki pepundhen-pepundhen budaya akeh lho Cahayu. Ya, dilukas ya Mas. Iku wonten panjenenganipun pepundhen kula, sesepuh kula panjenengane Bapak Haji Waluyo. Nggih. Iku ora ketang klungsu ya kepareng nyawiji sinarengan kadang-kadang jelas nada. Nggih. Ugi panjenenganipun Bapak Haji Sugiyo RW, Pak RW. Nggih. Pak Haji Sugiyo, Pak RT kok ngersake gubuk asmara. Nggih. Heeh.
Uki panjenengan pun Pak Dekomeng iki yo biyen tahun ning Bali aku karo kowe. Ya. Telung tahun kepungkur saiki wis duwe putu. Ngoten. Heeh saiki putune Kak Anu lanang umure 2 tahun lucune rame-rame. Lek kapan sunate yo Mas? Urung lagi 2 tahun. Oh ya. Oh Pak Dekomeng ben nyawiji. Ya. Uki wonten Mas Tarno iki ketua PKM. PKM ya Mas ya? Alhamdulillah. Iya nyawiji. Wonten bengkele montor Mas Dodo. Nggih. Juragane puing. Nggih. Oke, Mas. Heeh, tenan iki kok. Lah ya santai wae ya, Mas. Santai aja kuwatir. Tresno iki ora mendhot. Saya suwe. Saya ambane I'm in it.
Matur suwun, sik sangoni sik. Sangoni sik. Sudah rasanya air mataku lanjur banyak sudah yang tertumpah, menangis meratap pilu nasiku, nasi guru seorang tunawisma. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya, hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya, hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan. Curhatan menjadi tempat perlindungan dari terik matahari dan hujan. Itulah hidup yang aku jalani, tak sampai kapan hidup begini. Lanjur banyak sudah yang tertumpah, menangis meratap pilu nasiku, nasi guru seorang tunawisma. Langit sebagai atap rumahku sebagai lantainya, hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku maca. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya, hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan. Jembatan menjadi tempat perlindungan dari terik matahari dan hujan. Itulah hidup yang aku jalani, entah sampai kapan hidup begini. Terima kasih, Pak. Dek Tari, my darling. Juga tentunya mengucapkan selamat sore, selamat datang untuk Mas Dana yang punya Dana Production. Ini juga salah satu pengusaha muda sukses. Juga tentunya
salam santun adikku lanang ki Mas Gondrek kepareng derek nyengkuyung jelas nada. Lali janjine diatur kecok. Juga spesial untuk Mbak Wiwin Pondok Gede. Ada Mas Jeda Hoya, ada Mas Ikin, ada Mas Bimo Suci, ada Mas Lawe, Mbak Xiaomi, Mbak Purnama Kinandi. Ayo sahur, aja gundelan, aja gundelan, aja gundelan. Aku kapusan karo penyanyi jadi-jadian. Rekane 50 lae nyawer kleru atusan ala batino batino. Yo monggo Mas Pak Sukancil Bu Sutini Pak Demariman tak geyal geyal enak gendil gendil. Jerakannya pondok kabeh foto bajat boleh goyang ini dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak mending tawang mangku Mas Giarto ayo nganti lingsir serenge kene ana kene aku nunggu kowe. Usut ini cinta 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 lali janji jarene alasane mangkelane sapa wong sing ora gelo kandung dandan kowe ora Oh,
Eva, Eva. Wes. Aski, ayo HE. Janjane kowe ne. Halo, halo.
Kirto kok mau terima barengan dhewe siap pokoknya Mas Kirto ya. Dikira mundur mau piye pondok cabe kok. Nggih. Ayo tarik cis. Aduh Bu. Spesial kagum juragane pondok cabe Mas Tiarto lanange jagat pokoke Pondok cabe iki ra nek mundure pokoke. Saiki wis kepatok kanthi rujuk mantuk-mantuk ilange rasa jemu ati lega. Spesial kagem juragane Buing. Mas Dodit juragane Mure monggo nyawiji Pak De Paidi, Pak De Komeng monggo. Mbah Waloyo, Pak RT, Pak RW. Timun sigarane omahe cerah ra ngampirke. Sekolah
Juragane kuwe iki kang ngersake udang anak. Weton grubung serake. Udange bocah ayu aja mung pijer nasu yen ditutur sibu supaya selamat rahayu tak udange bocah manis aja mung pijer nangis dadi bocah sing wasis besok pinter bahasa Inggris. Aduh sayang, jari lurik suwe pinggir, ojo dilir ono sing duwe. Juragane puyeng monggo. Ya Mas, monggo Mastri. Apa setiane kelakon? Tak udange tak sayange anakku sing ayu dewe tak udange tak sayange besok pinter sekolahe kotok-kotok lakunine tekek diyati serapah garing arane gaplek sedal kayu arane tekek diyati mulih bengi arane. Cesti Indomaret Mas Yonda Mbak Purnama Kinanti Mas Ikin Andri Mas Adi Mas Wake Apa sliramu ra
kudus dulu deh mas. Mau foto ya, oke terang. Oh ame ame belalang kupu kupu, siang makan nasi kalau malam mimi susu. Susu susu prawan rasane ra karuan. Susu rondo rasane rodok sepo. Susu prawan. Wayo kudelan. Wayo kudelan. Teku. Heeh. Ayo kudelan. Teku. Hey. Ya spesial pertama ki nanti buat Bimo Fikri yang di sana. Mas Sunda ditunggu ge. Roma Jaya kursus termobil. Mas Isyar Tian. Oh,
iki bot-bote yo Mas yang no. Oh,
Lah iya. Wes. Pak Tarno monggo. Yo. Ibu-ibu kedamu Mas Tarno. Monggo. Rombongan Pak Jaina CS. Ayo Mas Usuk Grandong. Monggo ibu-ibu. Sesuk wes rame lho. Monggo, Pak Gren, Bu Gren. Thank you.
Thank you.
Aja kuwatir pokoke juragane krupuk iki wis sedina 100 bal. Ora celo. Kale bapak Jainal aja kuwatir. Sinarengan panjenenganipun Bapak Jainal. Bapak Jainal dipun rencangi. Moga Pak wayundang digayengke jelas nada campur sarine Mbah Kancil pimpinane adek bukel MC ne. Sembah nuwun sedherek-sedherek saking Kedhaung. Thank you.
Moga pancen dadi oh,
Mbanuwo. Mbah Waluyo monggo. Pak Zainal monggo, malih joget. Ayo semua ayo. Sinarengan tambah-tambah jelas nada sening guyong adik ulanang Mas Godrek Uki jeng dalu Mas Gatot. Oh ah eh. Ya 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 pengendang sampi rejo ah oh. Hey.
Mertanda nih Pak Mariman meniko. Jabatan Pak Truning Ati Tasarunur Soyo Melati. Aku kowe dati karwo merkolehen ikku buramo. Jee sambun. Mugi angin pun tindak kondur tansah binaringan wilu jang selamat ing samping kala. Tak lalai ake
Susi Deman, Ji. Monggo ditelangi Mas Anton. Mangga mangga. Neng pertelanku kok artis rene ora bisa. Bunda cantik boleh kejoget yang punya lagu pamer bojo.
Oh,
adik-adik jangan bubar dulu ini ya. Lagune lali janjine bablas kelewung. Wasik. Monggo pasukan batik. Mas Tarno, Pak Depaiti, Mas Tiono, Mas Ebro. Pak Zainal monggo. Ayo Mas Dodo semuanya, karena ini lagu terakhir. Juragane puing monggo. Lagu terakhir. Dina minggu sing tak tunggu, kowe ngajak nek tawang pangu, kapiling sir sengingin me, ono kini takut mundung we, tak SMS balesi biyen tak telpon malah mbok pateni mangkel aku mangkel yen kebetok cipimu mesti tak ciwel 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 ciwel. Buat yang itu berja, ikut joget juga ya. Jancane kowe nengen di Siji janjane kowe.